Oh, aku ngantek mentit-mentit kok yo. Ya Iki ketulung sone apik lho luar biasa. Iki sone kang ndi ra? Sone dari tadi. Dari dari aku mana, ki takon jenenge sone apa kok malah dari tadi. Oh, dari Andika ya. Oh, Radika. Oh, Radika. Radika. Luar biasa. Sone penak ra. Penak tenan yo. Ora penak dhewe dibalekne. Iya. Kok apa, Mas? Oh, penak kok Mas aku jahar. Yo, lanjut ke. Stasiun